samya dumati rukun lawat tempat malih kanthi sabar lan narima arep Bata Pitana nggih papan putri kang kaisa didasa punika eko marang sawiji adile kuwi dosa sepuh rupa wiwitan kerajaan kathah pitahen dewa ingkang kasomben pertiwi kapit samudra boten wonten ingkang kados kadipaten dasar kadipaten Jember Pandang Tundung pasir kirkoh nyawit Pakarta Puraharjo panjang wustarani dawa pucuk luhur kawibawani pasir samudra kirnung yekti kadipaten Jember ngungkuraken pagunungan mirengaken patebunan nengenaken pasabunan ngayunaken gandaran agung egoro tansah suka tetungtungan nuduhaken marganing kautaman ganti kanthi nyebat asmaning Gusti Kang Maha Welas saha Mahasih mugi Gusti tansah paring kasugengan katentreman lewat kabagyan kabagasan mugi tansah kajiwa kasariren panjenengan sami sami wilujeng rawuh panjenengan mugi rawuh panjenengan tersa sabiyantu dumateng panjenengan Mas Bagus Baryan anggenipun ngawontenaken adicara srawung sastra ingkang kaping 11 muga kita sami anjeng pucuk katur dumateng para pamirsa Kakung Sumawana Putri saha para lenggah ingkang kuhudahan kinurmatan para wadang sentara srawung sastra ingkang minulya kula sagotra warga maca Patmudiyasa sapusa mijil saking berkidul ingkang dipun panarsani dening Bapak Bedha Setyapa malah Bapak Dr. Andes Ismari ing dalu punika harsa halipur arupi sesekawan utawi tembang-tembang Jawi dene pagelaran maca Patmudiyasa santosa badhe kawiwidan kanthi sekar asmara dana sekar dandang gula sekar mas mandan ingkang pungkasan sekar putung dari katindakan dening Ki Moseko Ingsun
miwiti memuji Mas Kumambang ingkang badhe katindak pendene Bapak Suyitno kawula sumanggaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Tuk sang seno ngarso ngampaja lati angupaya tirta mawitra mahaning suci tan sumule datan uas ana sarpa genyosa pradosa siwi aku besang seno tan kumingsir droba kapan tekate satriya naka sirna tirtaning samudra abrit nyata Bimo anumpro anjala lantis biar mereka nuli mulai
Wautan ruciba matur sembah nuwun Bapak Suyekno sampun ingkang astu mabak tekan salajengipun dadak lho ingkang badhe katindakaken Bapak Samuji sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Ana kita rumaksa ing wengi teka ayu luput ing lara luput pilai kabeh dan setan datang buron paneluan tan ana wani mewah pegawe Allah gunane wong luput geni kateman tirta maling ada tan wani praing mami guna duduk silang serna kaweruhana uripe manungsa iki lamun pinjam yen palastra wong mati ngendi parane umpama paksi mabur wal saking kurungan niki angupati pamencoan aja kongsi kliru umpama wong lunga sanja sinanjanan sedina tan mesti bali mring asal